Tak review omah ready unit langsung pindahan. Iki omah 2 lantai rek yo. Regane termurah searea Surabaya Barat. Piro iki ukurane 5,5 kali 10. Regane rek yo mek 375 yo. Iki desene apik rek yo, boys pokoke omahe. Selawatono rek sing wingi ngelek omah 2 lantai, kamare ono 3, regane ngisore 400, wis langsung digas mumpung unit ready. Ojo suwe-suwe langsung rini wae yo. Wis, aja langsung masuk aja. Lah, iki wis oleh free pager kena dibuka karo ditutup rek yo. Terus nang kono iku wis ono pager loster ngono iku yo. Permanen warna ireng ngono iku yo, pager lostere. Lah, terus nang kene iki rek yo area carport kena gawe mobil kayak Brio, Yaris, Avanza sik mod rek yo. Fase tampak depannya kayak ngene, kayak manusia silver ngono iku rek yo. Mbok parane rek sing ngeru tolong komenan rek yo. Nang kene wis ana lampu hias rek yo. Pokoke men boys. Lah terus keistimewaan nang kene rek yo, dapat 2 pintu rek yo. Lah nang kene pintu ning ku ae rek yo. Saiki langsung ndek kene. Ndek kene iki ana terasan rek yo. Kena gawe nyantai-nyantai le isu karo rokokan kayak gak deduso. Lah terus nang kene iki wis ana taman mini mbok sampean aturan dhewe. Lah kene wis free pompa air rek yo. Kene wis tak kran. Lah saiki masuk teko pintu kene rek yo. Kuseni almini wis anti rayap, kayune kayu jati rayap prasmanan. Lah terus nang kene iki ruang keluarga rek yo. Ruang tamu kene yo, ruang tamu sing super gede kene gaya asinan wong 2 RT sing mod lah. Plafone delon wis drop ceiling. Don lete kemerentel lah nang kono iku ana lampu hias kayak balingane pesawat ngono iku rek yo. Apik omahe rek estetik. Lah iki iso pintu menghadap carport mau iku rek yo. Lah terus saiki ndek ngisor iki rek yo ana kamar siji. Lah iki kamar pertama rek yo. Kene ge area ambekan sadu nek bengi karo bojone sampean. Ngono iku yo. Wis gede sampean nang kene njaluk gaya model opo ae iso rek yo. Wis tapi aja lali kira yo, engko ditukun. Oh, gak usah ditukun gorden gak apa-apa rek. Soalnya iki ngadep langsung ruang outdoor ya. Lah terus ning kene iki rek yo, wis ana iku rek yo. Dapure wis ana mini bareng ngene. Lah iki free tak gak iki yo? Oh, free rek yo. Wis ana kompor tanem, wis langsung digas rek yo 375 lho, wis oleh kompor tanem ngene iki. Lah, delon wastafel boys lho yo. Kene kok ada magicom e. Terus saiki ndek kene kira yo kamar mandi. Lah iki kamar mandine sing super gede kene gados wong 15, klosete nggawe kloset duduk. Wis free teraso, shower ready, ada sabun ready. Sing hobine nyabun langsung digas. Lah nang kene kira yo area laundry room. Lah area umba-umba yo. Dadi sampeyan cara ngono